Di sebuah desa ada 5 orang, yaitu Naufal penjual sembako, Bagas Boskeng, Galuh Pekok, Didit Budek, dan Pian atau Waluyo dukun santet yang budek. Suwung men iki. Kenapa aku takon rene ya? Bos Bagas nelpon dia. Hah? Bos Bagas nelpon. Hah? Oh, angkatan. Lagi tak angkatin nama. Sing tulisane jawab kuwi lho, warna ijo. Oh, asinya. Lho, Reno, aku harus ngomong penting. Ya, Bos. OTW. Apa Bos Bagas mulu? Bah. Kan Reno. Kan arep ngomong penting jadi. Apa? Arep ngejak ngutang. Hah? Yang penting. Ya saya OTW. Bisa. Ayo gagem, nak blak nesu. Ono apa? Berangkat. Ayo. Napa ngrene, Bos? Iya, Lek. Kancani, aku kaget wong. Apa? Jalur disun? Aku yang gak mau. Suwong, Plo. Oh, sudul kelawang. Oke. Suwong, Cuk. Mati ya kono. Sabar, Bos. Sabar. Siapa di sini telepon? Bapakku jebul. Tak angkat deh. Belum menang masih ya. Iya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Nggih. Bapak iki. Nggih. Iya, piye kabare? Apa, Pak? Iya, wis apik. Terus, Pak piye kabare? Apa? Oh, iya, apik. Piye sekolah ya? Iya, ngono kae. Oh, iya wis, sinau sinau ya. Ya. Terus nganu udah jajane, Ice? Ice. Ice piro? 200.000. Walah mati. Pulsane entek iki. Tukone pulsa, Dit. Hah? Oke. Okay. Tembes apa, Bro? Bu busa, Mas. Oh, iya, Mas, saya tak jebok ya. Nang busa e. Ngasih ya. Yo. Jos, Bos. Mas itu, setu busa e. Ya Bos, bisa budek kowe, kon tuku pulsa malah tuku busa. Yo tukono wae lho. Ah siap. Tumbas apa? Tumbas pulsa, Mas. Niki, duite. Hah?
Nomornya di 081234567910. Mas melepu ya. Satu jam kemudian. Wah, melepu-melepu, gila. Weh, orang lek beli-beli, gue kan mau sejam punjul nunggu prakulik makmu. Nunggu pulsane, mas. Pulsane ke mas melepu. Lah, urung bawa kayak aku, mas melepu. Ya Allah, nunggu pulsa kat mau gue. Se, dilit. Iwang kok goblok. Nah, tak sebelum ke pasti gue beli. Nggak, pulsane. Nah, ini ikut mau. Iya. Nyepas, pulsane. Pulsane beli-beli at mau. Pulsane sembah buak. Lah ditit ndi, Bas? Sakon beli. Beli kono. Sakit toh. Nah, ngene keterus aku ora kuat. Anak buah do peko kabeh. Tak santet wae lah. Wong ndi, Bro? Ben nyantet mantanku. Wah, ngentu utan nek kowe. Di sing iso nyantet, aku yo agek golek. Hai lo, ngene piye malu ya budek. Oh, ya, Ron ya. Oh, ya padha-padha. Ron, Mbak. Oh. Oh, ge. Kenapa, Le? Arep nyantet anak buahku, Mbah. Betul. Santen, Le. Hah? Santet, Mbah. Oh, santet. Sik, tunggu sedikit. Ingko ta bosen nggon sing arep santet kancamu mau nggon manuke. Ngane jujur pajapu retong kebu. Yo Mbah, siap. Bayar apa, Mbah? Yo Mbah, ya ora ana rembel, ora santet ya, kok. Nggih, Mbah. Ya, nggih. Wah, mantep iki. Mati kocah. Tombo teko, lara lunga. Yo. Eh salah. Pucuk bajabu, lenong kebo. Lima. Aduh. Aku tidak kuat lagi.